berkelingan anak lanang wah dalem matur suwun Mbak Kakung tekon dek pika sing ngerti jarane wis ngerang dalem dalem wah iya sagane jagung yen madung tak silihi tapi gunung dudu payung syukur bisa sinarengan GKT nyampur sari sagane jagung ilang ngono tak kro pembablas ae. Kanca-kanca beleren odotan sik to. Lah ngono gumetku. Heeh, Mas Indra iki yo kopimu kok tanjek semono to, Mas? Apa nek teh pojok Gak diopi iki. Lah ngono tak deleng rokok wis entek sak bungkus lho. Iki jane ngono jatahmu apa to?
bature sukun kok beda dhewe. Nggih, Mbak Kakung leres niki nggih tembangipun nggih. Ketoke dinikmati Mbak. Iki lak ngono sampean mboten nikmati sing nikmati kok ya. Mboten derek beksa mriki. Mboten nggih. Matur sembah suwun sampun derekaken sugal lumayan sampun kasuwun sampun katuran. Nggih, tasih rumantar kanca-kanca saking Movision. Kok kaya kudu dagage to, Wik? Bintang bar ya, Pak. Oh, ngono. Monggo. Syukur pisan nyawa kunang desa sampun katuran sunggal pamdutan saking Mbak Kakung nggih. Tunggal tembangipun wonten Caping Gunung. Mami